wis dadi prasetyo iki. Mugi-mugi Gusti paring iki tak geget pinggiring lati. Apa tenan, apa iki ngimpi? Eling-eling semono yen saben ketemu brengat-brengut rada dikersane bebasan upamane wong lumampah tur kasatan toyo tetes singkat tresnan jati. Mugi-mugi Gusti paring iki
saben bengi nyawang konang yen memajang mung nganggo janur kuning ela ela kembang wae soko gunung oh ya hey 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 pawitan sarwi banyu bening udan panas panas udan alen-alen caping cendhik lemu dhuwur ya lemu alen-alen caping gunung oh my juo mi soa caping gunung Sagung para pamirsa sekalian babak demi babak sampun kita lampahi sesarengan ing titipan sing menika sampun tumugi dadak nunijih babak paripurna babak pamungkas awit purwa madya lan wusana pasugatan ing siang sonten puniko tansah pinanggih lepat soho tansah pinanggih sulah bowo sedaya paraga sedaya keluarga agung kudo mataram saking pedusunan watu geduk tansah nyuwun lumunturing sih samudra ing pangaksomo kejawi saking menika kula awit naminipun paguyuban kesenian tradisional kudo Mataram mawantu-wantu nyuwun agunging pangapunten lan ing mbok bilih ing semangke sampun paripurna para pamirsa sekalian badhe ngersakaken kundur namung nderekaken sugung kunduripun monggo kita tansah asesanti jaya-jaya kawijayan lebur dening pangastuti mugiyo tansah rahayu ingkang tansah pinanggih ilang si padu ilang ilang si rama-rama mari pulang marilah pulang marilah pulang bersama-sama hilang di paduk hilang hilang di rama-rama mari pulang marilah pulang marilah pulang bersama-sama mari pulang marilah pulang marilah pulang bersama-sama hilang di paduk hilang hilang di rama-rama marilah pulang marilah pulang bersama-sama Thank you.
la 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 la.